Satu stok pak melu mumet maca. Nggih, nggih kula. Bagi kalih jenengan. Aku 10 wae ya langel. Pripun to jenengan? Angel kok ngoke lho, kula pun ikhlas. Dikai 50 kok kenyang 10. Sekolah orang mbiyen. Oh alah pak, pak. Kok madadi mumet dagelan rodalang. Wah. Es ki ya lara gula iki paling. Desanono Kang Sanyata. Hriya. Ana kali. Nami kadosen niku nami. Oh, heeh iki. Oh, heeh iki. Horor. Horor kalis ngelmu nulodo laku utama. Ayo Nimas padha ten upadi dimen. Wes dimengku seharga. Oh alah pak ngalah pripun nyok weh aku 10 weh nah iya kok ngomong cowok angel kok anjuk 50 ya gitu mas iya apa ini ayo sora Thank you.
nuwun nak. Ya. Iki wis dibuka swasana limbukan. Ya, pancen bener. Heeh. Acarane gelar budaya ya kuwi tasakuran. Tasakuran kitanan. Ya. Penjerane Adik Muhammad Novel Ali Albar Syiani. Oh alah. Jeneng saiki cah saiki kok mari kecetit ilate wong tuwa. Muhammad Novel Ali Albar Syiani. Ya. Wis nglakon nalika dina Kamis 31 Oktober 2019. Ya. Keluarga penyambun Bapak Nur Kolis Tiawan dan penyambun Kairul Damayanti. Matur sembah nuwun. Ya. Lan uga ngaturaken sugeng rawuh. Ya, menyane Bapak Bupati ing diwakilake Kepala Dinas Kebudayaan Bantul. Ya, Bapak Iko Nugroho SOS SOS MM. SOS. Gusti Bendoro Pangeran Haryo GBBH Yudaningrat. Ya. MM ya Magister Manajemen kok wis ora ketinggal lenggah njupuk wayang no. Oh. Mergo ana wayang mendhet wayang mergo aku ana sing ora duwe. Ya. Wayang apa? Ora duwe wayang Wali Songo. Oh, gustine mendhet wayang Wali Songo. Iya mergo iki lakon karya panjenengane Kalimasada Kajarwa. Ya. Usuwe iki kok bubare setengah pitu esuk nok. Bo. Umet ndasku iki. Iya. Kalimasada Kajarwa iki lakon dawane ra umum. Iya. Lah kok kon lakoke bengi kene ya wis tak kethok-kethoke nok. Iya, watun kabeh kecukupan ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Karya panjenengane sing nalika semana tau tak pintaske ana ing Haul Sunan Kalijaga ning alun-alun utara Yogyakarta. Iya. Bijen, terus iki dibaleni meneh. Yo ana meh lali aku nek dadak njupuk catetan nang omah. Iya, kok iso lali. Wis kalah karo Bagong. Ah iya. Pirang-pirang sasi ming adol Bagong no. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Iya, mulo kudu ngapalke meneh. Yo, muga-muga bocah iki wis petake bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Iso taruna ngungkul ana bapa mergo ngene ya nek sing jeneng wong tuwa kuwi yen to nyumurupi marang putrane ngabekti mbangun miturut kebak ing tata krama lan ngerti marang piyai sepuh iso migunani tumraping nusa bangsa migunani tumraping masyarakat kuwi wong tuwa ingkang wis dipapanake ning swarga nadyan durung pinundhut dening panguwasaning Gusti ning uripe wong tuwa kaya wis mapan ning swarga merga weruh anake ingkang sarwa ngabekti mbangun miturut kebaing tata krama lan bisa disawang. Ya. Ning arepa duwe anak sing sugih blegedhu persasat jagat iki diemperi iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina. Ning nek tumindake mrusal mbedugal ora duwe tata krama ugal-ugalan sak penake dhewe kuwi wong tuwa arepa isih sehat. Ning kaya dibleseki ning neraka. Iya, pancen bener ngono ya. Iya. Mula sing jeneng bocah disupitake iki digadang-gadang karo wong tuwa bisa mikul dur mendem jaru karo wong tuwa. Bisa ngerti marang wong tuwa ngangkat derajati lawan wong tuwa. Iya, sranane. Carane lek gula mentah ya sing apik, diajari sing becik, aja gampang diuja mergo lingkungan saiki nyemelangi banget. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Saiki nek ngerti ning layang kabar, ngerti ning media-media kabar, ya. Bocah-bocah SMP iki wis kendele ora jamakno, mula ya ngati-ati nek duwe anak lanang apa duwe anak wedok ngono jan kemesar atine. Ya. Nek ora iso ling ngulatake, wong tuane sibuk ling golek dhuwit ora iso ngulatake marang anak wekasan bocahe diajar karo lingkungan utawa dibelajari karo lingkungan, mongko lingkungane ora apik. Srawunge ora becik lah ya wis. Ya. Dadine bocah sing merusal. Ning nek digatek karo wong tuwa, kala mangsa pancen kudu ana wektu kanggo keluarga, kudu ana wektu kanggo anak. Kuwi bakale bocah maksudnya bakal dadi bocah sing apik, sing becik no. Ya, pancen ngono ya, Mak. Lah iku supitan kok malah lakone Kalimasada Kajarwa. Iki rak
muksuane Prabu Puntadewa. Lah iya ning ya ora apa-apa ngersane gustine ya ngono. Iya. Pancen ya. Mengko nek panjenengan aku mau nampa wayang rak matur. Oh. Gusti ngasta wayang mboten. Waduh mboten nih. Langsung pendhet rika aku ya ngono. Ngawur. Ora mati karo. Waduh kula nggih mboten gadah nggih kula pendhetke ngono. Nggih kok cekak-cekak kok aku ngono. Iya ya mak iya. Iki ya mesti streaming kan. Iya pancen ya panjenengane ngasto HP mesti streaming pendak-pendak awake dhewe pintas streaming ya mak iya. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Panjenengane kula warga Bapak Nurkolis Setiawan lan panjenenganipun Ibu Khairul Damayanti. Iya sing wis kepareng bengi iki nimbal karo awake dhewe sak rombongan no. Iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya mak. Heeh. Ingkang utawa tiang sepuh ya tak dongake sehat ya nampa barokah saka pangwasaning Gusti sarana panjenengane wis dedono rasa mring para tangga teparo mitra kawruh luwe-luwe marang para penggemar wayang sarana nimbali karo awake dhewe supaya dipresani lan iso gawe seneng penggaling para ingkang tresna karo wayang kulit ya nak ya kuwi tegese dono rasa ya pancen bener heeh. Ayo di apa jenenge dipurwani no? Ya diwiwiti ya, Mak. Ya. Sinden neneng pira? 7 nek ora apa 7. Ya. 7 ya, Mak. 7. Panjenengane Pak Nurkolis Setiawan. Ya. Sindene 7, sindene 7 ayo. Rada lumayan kandangane iki. Gitu. Iya. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Aku ya radong kok ngerti-ngerti aku mayang ning kene iki radong. Oh. Jebul dipasrake wiyagaku. Oh. Ayo mulai wis ora apa-apa. Sok meneh takon rawuh dhewe wae kok. Wis ngerti omahku. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Mula rak raine kanca-kanca rada sluntrut ta iki nak. Iya. Iya. Mergo ling usah gunting wis ket pingenane sore. Ya ora apa. Kok ngesah gunting wit ket wingenane sore. Ah wong rokoke kudu ntukoke sing 12 kok isine. Ya ora apa. Biasane dum-dumane isi 16, iki tukoke sing isi 12 ayo. Lumayan. Ah iya. Ya wis ben. Yo diaturake. Mas e ana monggo. Ah iki ana kancane nak. Ya. Pelawak sing lagi naik motor. Masih ana klintong-klintong numpakan dong ngebel klingklong. Lagi entuk pengalem bono luar biasa lho Mas Yono iki ning streamingku. Iya. Mas Yono itu dagelan tanpa konsep. Tanpa konsep. Heeh, ora nganggo bahan, ora nganggo dikarang mengko metune iki-iki ya wis pokoke sak metune. Anjir. Langsung metu ya kena rada suwe ya ora apa-apa. Iya. Kene metune sik montor nggih mboten napa-napa nggih to. Apa? Motor. Motor piye? Aku numpak motor to. Lho mau tak arani dan dagelan nek sing lagi terkenal kan nanti lagi naik daun. Daun. Ha nah, nek sampean tau nek naik daun iki nek umure lagi selawe 30 iki lagi naik daun. Aku wis poel kaya ngono kok naik daun. Niku wedhus, Pak, poel niku. Mbok yo gaekan po gapukan ngono. Eh ngopo engun? Ayo arep moto sampean kok ya. Moto kok bokong. Iya, ya ora apa-apa iki. Iki penyane Pak Nurkolis Nyaman. Kagungan hajat gelar budaya tasakuran kitanan penyanipun Nak Mas Muhammad Novel Ali Albarsyani. Oh.
Nggih, Mas Novel ngoten mawon, Mbak. Muhammad Novel Ali Albarsyani. Nah, Basani ngoten mawon. Mbahane gedawan ya mah ngeruwel, ngeruwel ra karuan. Lah iya. Aje ta? Kowe wis melang mergo ora iso ngucap untumu entek kuwi apa jane? Nun. Mboten. Pun biasa sakniki. Ha iya. Nggih. Niki lek niki Pak sinten lek kagungan temen? Pak Kolis, Pak Nur Kolis. Nggih, telu Pak Nur Kolis, Pak Nur, Pak Kolis karo sapa nek? Pak Nur Kolis Setiawan ki mung siji ora telu. Oh, ngaten ya. Niki kon genahke mboten sah ngangge padudon nggih. Aku ki ora nesu ora padudon. Sami, wis. Apa to nesu gunane? Nah, bener. Wis ora perlu. Wis tuwa-tuwa kok ndadak bergerakan ki ora. Nesu yo elik wis. Sing elik sapa? Enek wis tuwa kok nesu ora elikne to. Heeh. Apa sik kudu nesu ki mung canom tok to. Wah. Ana 7 e, 8. 7 e. Apa ne? Nek upangane 6. Ha iya. Niku saged merantasi gawe. Lah saiki ora iso merantasi. Nggih gliak-gliak nggo tes-tes. Gudes tes piye kok ora? Upama wis diani 7 ngene piye? Wis tak takoni upama wis diani 7 ngono piye? 7 niku pituduh, Mas. Oh. Nggih. Kok pituduh ki ngopo? Pituduh entuk pitulungane wong 7 iku. Lah aku nek do gelem ngragati aku ora apa-apa. Wong lanang kok diragati nek cara aku ya isin to. Lho kok isin niku nek umum mong ora umum kok isin. Kudune niku berbangga hati. Saya naikkan derajatnya. Sing tak sidang. Sidan. Lho kok iso? Atase wong wedok kok ngeragati wong lanang. Niku pripun niku? Apa mboten kula juara? Gitu? Juara pekok. Angge. Mergo wong sing ngeragati ya Piai Kakung. Piai Kakung iki tanggung jawab. Oh, tanggung jawab nggih. Ya, piye nek upama semene iki kira-kira ana sing seneng karo kene kira-kira piye? Awani. Sing pojok dhewe kae. Iye. Kok betem. Ayo kira-kira kowe wani ora? Wani tek. Wotek nganggo tek bareng. Iya. Ya yo. Awes biasa ae ro kae. Kok njur ngapiki. Iya yo. Weh tak jak piknik ya sesuk ya. Nanti mancing. Mboten, Mas. Mancing kok gawa bintang tamu. Iya. Endak padha. Mancing. Ha nggih, cedak boto ya yo. Iya. Ya karo diselingi ya, Mak. Iya. Gerak dan lagu mawon selingi. Wis sik to. Oh. Limbuan kok selingane gerak dan lagu. Nek biyen kok. Ha iya, kaya ane karya safari kok kuno banget to kowe. Anggo pracara nek riyen niku. Iya. Ning riyen. Nom-noman kula. Heeh. Diwiwiti sik. Ayo Mbak Agnes sik. Ya iki juara tembang Gembira Loka. Oh, wis. Tahun 2019. 2019. Yo ngadeg karo duet karo isen-isen Gembira Loka. Mula ngomahe akeh kewan. Ini nak. Kok iso ya iso ngono lho. Alon, wo kok cendek wonge ya cendek kok. Basa ana. Halo, Mbak ya ompo. Lah wong ngene iki mbah. Jane ya aku tuku tenan kok ya iki. Ha iya. Aduh untune dibedheki. Dibehel kok dibedheki. Oh, dibehel. Lah nek desa banget dibedheki. Lah kowe iki wong endi e? Halo sesih, kae dipethuk kae kowe kae. Nun. Pun mboten deg-degan wis biasa. Ya. Dokter kok Mas nang dokter. Niki wonten titipan nih Mas wau. Ndho ya biasane wingi ana sing mulek aku. Tak titipke Mas ana kok ora di. Wah nek kula niku mesti ana sing ora tok teki aku kok mbiyen. Kandha nyuwun Mbah ngono. Setan iki. Tur nuwun Mbah. Tur nuwun Mbah. Dino, ini nak iki neng layang. Iya. Nangi apa yang ngono? Dandang kula Sidoarsih Pelok Bem. Wekali iki.
pamintaku Dimas Novel Ali. Hah, ini nak ditembangin, nyo. Dari Trah Cipto Su. Sudarmo. Sudarmo. Nah, urung maca lho aku mau kok. Iya. Aku anggere ngawur mah bener mas aku. Heeh, ya. Lumayan ya, Nes, ya. Ya, lumayan kok. Iki diwaca. Kenang guneng gembira loka. Napa madakke jenengan? Heh? Madakke jenengan. Kok aku arep dipadakke wis persis kabeh kok. Diwaca no. Iso ora? Jenengan ya? Wis bruwet nok ranggo kacamata. Piye to? Kecer. Kok kacamata ya bruwet e kok. Ha ireng e, Mas. Wong kacamata ireng mah ra weruh mas aku. Aku iki wis tuwa, ndeloro gula. Ayo nggo kacamata, ayo wis piye? Ayo dokter iso nyebutke penyakit werna-werna. Kok iso iso anjenan niku apa bakal obat pian? Cilaka yang malah dunake bakul obat. Lah ngurusi penyakit toh. Ajarene kok ya kena gula. Aku kena. Aku endo kok. Wah. Waduh. Bethekmu ki tetelen. Lah niki tulisane rada nganu ini. Ya alon-alon rasane. Nggih, alon-alon. Rada medhung ngene, larak padang to. Lah, kena bros. Kena bros piye? Brose mencorong kan dadi weruh. Uduk. Apa ya? Kok uduk ki apa ya? Wong tuwa aja tok ajari aeng-aeng. Dudukane. Dudukane? Heeh. Dudukane kan ana plentronge. Diwiwiti nggih. Nggih, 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 nggih. Mangga. Sido, asih. Pamintaku. Ayo kecilik ya suarane saya anggun. Ah iki kecilik suarane apik. Apik. Nek kowe iki kecilik tekonmu elek. Wah. Kuwi sing tak nggo kebanggaanku. Ngapa yu? Dimas Novel Ali. Ana nawala saka Mbak Kristin. Oh, Kristin. Panjaitan? Udu. Oh. Panjaitan ki artis kok. Ha iya, mbiyen. Artis mbiyen? Ha iya, ya sak umurmu. Ha iya, yang kuwi mbiyen. Kok Kristin Panjaitan kok gelem karo rupane cocok uwak. Upama kepethuk, wong ya ora tau kepethuk kok. Nek gelem kepethuk terus dadi yangmu no piye? Ha iya to. Aku yang gelem kepethuk yang. Oh, nek ana Agnes ya yangmu. Wah, yangku. Iya. Sayang begitu tubuhmu molek yang sayang aduh mah kedanan tenan iki lagu apa Mbah aku ya radong kowe radong no mbangane ra nembang nanung no aja Kadang
sing nyuwun lagu wong dunya ingkang nyekar Mas Keswan. Wah, aku kan saweran pun transfer 100.000. Oh, nek kok 100 aku ora ngewangi aku. Kowe tok ae kan ya. Aku apa ora ngewangi? Aku 100 sih. Piro? 100. Ngoten, Mas. Sesuk kena tok nggo tugaran tumbak. Harga apa tugaran tumbak? Kok sen aku ora dijukuk-jukuk eh. Aku tuh astobo ya. Yes. Ait. Ya golek kayu angel. Tombok. Tombok wingi digarani glonggong ngopo? Ha. Adekno kok dadi bantung. Ya dong. Kapa? Ayo. Aku liane kuwi ya ora iso maca kono. Coba Mbak, Mbak sik ana iki. Iki. Tresno. Tresno Samiyo. Ngarang. Hooh. Nek wong niki WN kok. Ya Samiyom. Niki. Nggih. Tresnan. Napa ya? Kang sanyata pokoke. Oh. Napa? Napa? Tresno. Samyo kang sanyoto. Ah, lu pinter gene mripate cetha. Eh? Gene mripate isih cetha. Tak nganggo mata batin, Mas. Oh. Oh, wah wis pancen to. Engko nek kleru ben anu aku. Manut Mbah Seono nggih. Heeh, wong kamu ya wedi ro aku ling ulungi weh. Ya kotrokolan ngono kok tulisane. Tresnanono kang sanyoto. Wes, mah. Ana jene soalé, ya jene ben lunga sik delok. Dresna anono kang sanyata. Waduh. Niki napa meneh? Apa meneh? Niki lho. 100 tok pek melu mumet maca. Nggih, nggih kula. Bagi kalih jenengan. Ora. Didom, tak ijoline nyekene-nyekene. Ora sama. Wis ana mung gak cerewet. Aku nek ra 200 mau. 150-an loro. Wis gak diwacake. Angel. Aku 10 wae ya angel. Pripun to jenengan? Angel kok ngene lho, kula pun iki. Dikai 50 kok kenyang 10. Sekolah ora mbiyen. Oh alah, Pak, Pak. Kok madadi mumet dagelan rodalang. Wah, wis iki ya lara gula iki paling. Desanono Kang Sanyata. Hiriya. Ana kawis. Nami kadosen niku nami. Oh, heeh iki. Oh, heeh iki. Horor. Horor kalis ngelmu nulodo laku utama. Ayo Nimas padha ten Upadi dimen wis dimengku seharga. Oh alah Pak. Ngala pripun? Nya kowe aku 10 kowe. Ayo kok. Maca kowe angel kok anjuk 50. Ya gitu Mas. Ah iya. Apa iki? Ayo Sora. Ayo ra iso tak balekke dite. Tak kon dadekke 200. Niki Quran napa-napa nggih? Waduh. Nggih, nggih. Oh, nggih. Oh, nggih. Bener kula berarti kula. 50. Baleni nggih? Ora baleni, ora anu nek baleni. Kula seneng dibaleni. Tresna anono kang sanyata. Tung tang tang tung tung bleng. Quran hadis ngelmu. Dolaku utama ayo
Den Upati Dimen Pisore kancaku mulo apik. Ning tulisane kuwi lho. Ning apik iki kancaku ngetoprak iki. Oh, nggih to. Ketok kok ana gambar kentongan. Pundi? Ha iki ngetoprak tak nggo kentongan. Kancaku iki. Endi kentongane? Ngene iki. Ora ana tutuke ana. Ha tutuk lho wis duwe. Ya no. Apa ditutuke? Heh? Tutuke. Anu ya Mas wis tayengen. Iya, ditate Pak Istiyo Tuhu. Ya nggih. Aku kang setia satuhu wit pian nanti saiki. Oh,
lestari. Mugian tok berkahe witi Agnesia. Yo. Agnesia.